maksiat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madzhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayokno pangeran wis pokoke. Wong pangeran apian wae no. Nak donga aku ora mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kangge kula. Bik dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyemekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi tawaf ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel, wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo, aduh. Ribet. Mun mbah sak karep-karepmu. Ribet. Ya sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu kudu ngene. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Wajib dikursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurano detail batin sembrono. Dosa gedhe tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung. Wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal moh-moh tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia enggak mau. Yes. Ya piye? Melok bodho akhirnya. Gusti, hari-hari ini kula ikhlasno dadi wong bodho timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh iku sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikiran wis tok kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ku ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, daripada ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wah moh-moh. Nah, akhirnya bodoh. Tapi jenenge wong alim kan yo tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh, tersiksa. Ya wiridane mau petir. Petir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Iku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sampeyan tak critani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggepe niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik murid itu luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Dipondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno murid. Iku dino debat. Nak murid rong ngalahno rong diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi ini wong paling ikhlas ning bab itu. Dilawan murid itu seneng. Mulane gedene betina debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Abu Hanifah. Kuwaco cara berpikir Abu Hanifah itu kuwaco. Iku ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nak ono ceblok itu kan kena salah satu ini, misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 wis loro ya. Gak sak Hamdan iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani ceblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang ya mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngene diwarahi rara. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari orang lah ya. Serepet, sama amatir-amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa, wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau kowe pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif atau ngrihet gitu. Apik ndi? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas, kowe ya kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nak sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah mboten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono, ngono kok mbok bakas. Kok saking petri Abu Hanifah iku. Kayak aku ini loh, kayak aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok Sarap atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang Kiai Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus koyo manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai Salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik shaf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani shaf awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate dhe kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah shaf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mundekne rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun balen malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rada dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan sof-sof awal, kecuali wong alim, kesunatan nggo mburi. Kan yo diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono yo sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ana sof awal ana. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sing dikandani kiai ini. Khutbah ngono ngandani barang. Jajal kowe misale sing makmume misalnya Mbah Mun, wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunia wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Gurih ya mau wong akeh hukum apa? Nah jadi, nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas muni. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan jen wis parah. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i ku wis ribet tenan. Ribet. Mboten ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa ta ora ketok biro? Jailan al-baita, posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau ya? Sembrono iki. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa kaji? Wah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah itu. Pokoke tok pintu Ka'bah atau apa. Itu kaji. Ya muga-muga kaji mesah. Ora usah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya berang sendi 60 cm yang kamu tidak kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadep amatir-amatir repot. Ya kan ini kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita an yasiri harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah itu kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, bora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya. Nah, tapi normalnya uang bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek iku ono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya Mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intito agak balik. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu Pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti Pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane angel. Seruwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Ora. Kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi Pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering donga, ya Allah, umat Kanjeng Nabi niku macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepuro mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin muga-muga Pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin Pangeran nyepuro. Monggo enak tuh kita. Lah anak kula kan keceluk wong alim, luwih ruwet. Cara Pangeran takok, "Lah mu'en nemu mbok takok dia." Nak kowe kan enak, mu'en apa Gusti? Aduh, pojoke ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine yo. Serepet. Lan kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayokno Pangeran wis pokoke. Wong Pangeran apian wae no. Nak donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kangge kula. Bek dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyemekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Wis pundi tawaf kok ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel, wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun mbah sak karep-karepmu. Ribet. Ya sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak ngono iku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ora masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene, ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalahi prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Milih ndi ta? Cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten yen adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Jadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bai' fuduli ora sah. Tapi ada ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak i'timad be amalu bagus, ben i'timad ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rungokno tenan ya, dadi ngaji iku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya itu baca Hanafi itu banyak sekali. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah, meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah, semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sakmono wae, supaya digawe gampang wis. Kok ribet to? Sing penting ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek wis sing penting muter. Wis gawe gampang. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho, kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin yo. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan kudu sause A, kudu bar sedurunge ro. Yo qasdul fardiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane akeh wong was-was Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal mbek wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat? Kulo nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling salat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi meraktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak ada wong. Ribet. Ngono kula nate ditegur tiyang. Ini kisah nyata, Pak Bak. Kuwajo aja. Ono apa aja? Jog Gus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri arf gak sah. Dicorek, diik, niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus sih. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho, ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalafudhu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag aku tak omong. Mulane nek ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz bin niyyah. Tapi kita kan, kita lah itu melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa? Niat dhuhur saja nih ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffuz bin niyyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talaffuz bin niat? Talaffuz bin niat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir? Mungkin rom yo cek tak kandhani iki. Tapi sing penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu zuhri diping. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur? Niat ada di hati. Peng, yang bener. Sholli fard. Ya Allah, Indonesia, Indonesia, ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Ning sitoke hukumnya piye? Ya karek sing kuwasa sapa kok. Repot. Pun kula terusno. Mun kula terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Dhuwet kok militer ya. Kurang-kurang menit 27 ya. Nah cara kowe jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail tahqiq. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli, hadhihi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbabu te sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang den turunno apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an nggih. Maksudnya nak manut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukne Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Quran itu ada tiga istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal ya. Wa apa? Wa qur'a seperti itu. Seperti itu, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebut no wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah tiga pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil juga dipakai. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhire kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir cowok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing diarani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal kowe sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira diarani goblok to ora? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti iku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kula zaman ngaji teng Sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfud ila samaid dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka samaid dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge diarani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya sebener iku malam tanzilul Quran. Mergo Utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran, mergo kok Loh Mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Yo nak tanzil yo karuan kathah lho. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula jek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ya ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun, Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan wis anut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jek eling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing ning Loh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun, wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Loh Mahfud itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing ning Loh Mahfud itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum birabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Loh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Loh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Loh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Loh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Loh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Loh Mahfud. Ya Quran sing di Loh Mahfud itu istilah fi kitabim.